ora ikhlas neraka ngisor dhewe sampean. Campur sekipu niku sampean. Sekipu sapa? Karo Joro Sando niku sampean. Salah terus kan mau. Aku jawab anak bener lho kan. Sampean ditanggap ning kene ping 12 kok ora jawab. Dodo dibuka. Jeplang tangan. Bokong rada ngedit sithik. Nah, pun mlaku. Ayo entuk sing gemoy, entuk sing gemoy. Karo Mas Lendro. Heeh. Jaturi pinarak panggung ya, no. Heeh. Yuk, serampate so. Yuk.
kancane kula, Pak. Nyapa ditabuhi mbok ya seneng karo kanca-kanca Dwija Laras lho Mas iki. Seneng matamu. Lho, pengendange iki ya dosen kabeh iki dosen paling enggak iki kowe kudune bangga. Bangga. Lho, ora angger-angger wong sing nabuhi lho iki lho. Aku ki wis suwek. Lho, wis tuwek. Heeh. Joget serampati ping pisan cukup, Mas. Iki ngono ora tayupan. Tayupane ndek mau sore. Lah iki apa? Yo, genah tahlilan lho. Wah, layangan takone. lah ben ngerti lho piyai kene iki. Rumangsane kok. Ngapa mili? Ngawur ae lho. Klambine padha sale. Lah kuwi ngono dalange lho bose awake dhewe lho. Wis ora usah digagas kanca-kanca yoga, pancen nat arep mateni kowe kok, Bi. Ketoke. Arep nyepelekne kowe. Lah tenang. Dipadakne siram kaya bibit brambang lho, Bi. Ora ngerti apa piye lurahe Banjarjo kene iki koncoku Pak Haji Samsu Kretek. Weh. Weh, lambemu aja ngawur lho. Samsuri. Haji Samsuri, Samsu Kretek kok. Mau diparingi rokok Samsu Pak Saleh. Pak Haji Samsuri. Samsuri. Buwone Bu Widodo. Widyawati. Widodo iki rak lekmu bakul kacang kae. Arep ngisin kok mirang-mirangne kowe ya, Be ya. Kuwi lho termasuk gogo barang lho nyepelekke kowe, Be. ya pol to oleh nyepelek. Arep mirang-mirangne wis rasa digagas kono. Ngatu. Neh. Kaya iso ngendang-ngendang dhewe ya, Be ya. Nek pancen saking kerepe ketemu nganti muak nyawang raimu kira-kira. napa meneh kok kudekne kula mawon lho kewangen kalau iki, Pak. Lah wong ya lagi wingi ketemu karo kanca-kanca Dwija Laras lho, Be. Nyepelekna Mas kowe. Rumangsamu aku wedi. Sampeyan omahe Solo aku omahe Tuban. Nyambut gawe padha adohe. Apa meneh mek kowe tok keroyokan sakmene biyane. Aku ora guyon. Wis Ono tenanan manine karo cah cilik. Aku dulure sing digawe. iki mongko bersih dusun lho iki lho. Wis aku nek kowe dikeroyok aku gak ngewangi sapa-sapa lho, Be. Aku tetep milih karo Pak Kangko iki. Wilujeng dalu Pak Kangko. Wilujeng dalu Mas Lindro. Wah, alhamdulillah wis ketemu neh karo piyantun mriki ya, Mas ya. Wah, ning gone. Ora, aku ki wis ping 12 lho rene. Pengen? Iya. Lho, kowe wis ping pira cah loro rene? Lho, omongne, Be. Ping pira? Jelasne. Pisan iki, Pak. Apa pisan kok mbok hitung lho iki? Ning kono batal gak sido. Oh, akhirnya sing positif teng mriki, Pak. Oh iya. Teng desa dusun Ngesong. Ngesong. Desane Banjarjo, kecamatane Plemahan. Ah iya. Wah, Pelemahan. Kabupatene Kediri. Kediri. Alhamdulillah piyantun sing mirsani dalu niki, Pak. Masya Allah. Lah iya wis. Wah, ibu-ibu mbae niki ke jam 3 sore potong mriki lho, Pak niki. Saestu. Lho, Mbak Edok niki Mas Jam 3 sore lungguh ning kene. ngenteni wayang. Ora benakno panggung. Wah, alhamdulillah astagfirullahaladzim. Piye, Mas? Piyantun Ngesong Apa? durhaka, Pak. Lah kok iso durhaka iki? Kowe aja lagi pisane ini omonganmu sing penak lho. Dawuhe Kanjeng Nabi bahwa surga ada di telapak kaki Ibu. Lah kok iki ana anak mangan mboke lho. Endi? Oh, kowe mik ngono kok. Mik ngawur iki iku mik mboke. Mimi to? Mik. Le, wis gone pake bre dintekne. Ah, yo. Ngawur iku jenenge mik iku kok. Mik nggih, Pak. Dados mik menika ingkang Mik. Malam hari ini acarane tasakuran bersih dusun Ngesong. Ngesong. Matur sembah nuwun kagem panjenenganipun Pak Lurah, Buwo, panitia. Piye Mas keadaan panitia malam hari ini? Luar biasa, Pak. Apa? Dalemipun buwo enggal. Apa iya? Anyar kris. Wah, urung kulitan sik botonan tulen. Tapi ketok klasik. Betul. Wah, jenenge kamar mandine Piye Mas? wah, jedinge ra ono ciduke belas, Pak. Dadi aku mau pipis bingung golek ciduk, setimbangane bingung tak celupne aku. Mang mbok celupne kolah mau to? Ora ana ciduke. Lah kok tak nggo kemu. Wah, mateni wong kowe iki. Vitamin Z. Ono vitamin kok Z iki lho. Buah, Pak. Wah, Widyawati.
Piantun niku mboten kados Buwa Bu Widawati. Piye, Mas? Piantun kok menenge kaya ngono. Alah piyai kene kok Mas Bu Widawati. Didangu napa-napa iki mesem. Pripun Bu kabare? Jar kula niku anu remen nggih Bu nggih. Wah, teng mriki piantune sing mirsani wayang kathah. Meneng Pak. Wah, saking menenge tanggane ra ono sing ngerti lho utange Buwa piro. Tenan. Nek utang iki ora diumumke kok dadak utang. Maksudnya utang janji terhadap warga dusun Ngesong. Sing dereng dipenuhi dereng tersampaikan. Betul. Wah, luar biasa daharane soto. Soto. Bengi sithik pas limbukan diaturi daharan Nasi pecel. Soto aku lagi lungguh tek soto metu. Seret. Putih-putih tak sendoki tak kira kulbis. Apa Mas? Lah kok tisu. Loh. Tisu katut tenggene soto. Lah kowe Pak. iki kok ora iso bedakne lho ning. Tapi ya wis gak apa-apa alhamdulillah. Ning peyek kene karo peyek Tuban piye ana bedane apa ora? Ana. Bedane piye nek peyek Tuban karo peyek daerah Kediri kene? Nek peyek Tuban niku anu apa jenenge isine kacang ijo. Oh kacang ijo. Tepunge rada sithik. Jero sithik kacang ijone akeh. Akeh nek kene. Oh watuk sing ra umum lho. Kenging kacange Pak sing atos. Pasti bokoe ning liyane alhamdulillah ya Liyane ora buktine kanca-kanca iki lho to. Dirantek kabeh gitu. Lah wis didahar lho iki kok ya ning. Sing penting ngalap barokah teng mriki Pak. Nggih. Sejarah Mas Sandi. Pripun? Mriki sejarah kanggene kula. Panjenengan pun ping pinten kalau Pak? 12 kali. 12 ngendikane Pak Kangko mireng apa ora Mas? Piye? Nek dalang iki biasane wis ditanggap bola bali langganan mesti diwenehi gratis 1 kali. Ya mesti no. Lho iki Pak Kangko patut kita Sabdo Pandhita Ratu. Betul. Ora kena mencra-mencre. Isuk tempe deluk sore tahu. Esuk tempe sore dele lele. Isuk tempe sore niku Pak Ledende. Esuk tempe sore dele ora kena mencra-mencre. Jenengan utang mriki lho Pak. Utang apa? Lho janji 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 Pak. apa? Panjenengan nek ditanggap karo piantun Ngesong bola bali 12 kali gratis 1 kali. Sing ngomong sapa? Lah jenengan mau? Aku lek wis ping 100 gratis aku ngono to. 100. Heeh, lha piye? Jawabane wong Ngesong siji. Apa? Duwe nyikmu ta. 100 niku nggih sak taun nek 100 taun lho Pak. Iya. Tapi mboten nek Mas, napa niki Mas Kangko iki selalu bijaksana kok Mas. Ngerti apa ora ngendikane Pak Kangko kalau mau Pak Kangko iki bengi iki asline iki ning Ponorogo. Wah, lho jane Mas nggih. Saking tresnane karo piantun Ngesong karo Pak Lurah iki teko kene Mas. Wah, termasuk hebat Mas. Ya ora hebat kono iki gak sida ditanggap milih adine. Nggih Pak nggih. Matamu. Ora, mergo tresna karo piantun Ngesong. Betul. Mula adicarane rak bersih desa. Ngresiki bumi lan apa iki bumi lan omahe lan jiwa lan ragane supaya piyai Ngesong menika diparingi barokah, diparingi rejeki sing kathah. Ah, bener. Sing petani Mas TB muga-muga berambange panene apik, regane payu larang. Sing pedagang muga-muga bathine niku sangsaya akeh, sing ndek utang muga-muga utange ndang lunas, sing urung ndek bojo muga-muga ndang entuk jodoh. Ya apa ora? Kowe ku jane ndongakne apa to? Lah ndongakne piantun Ngesong kene lho. Ndongakne ora adil belas. Lho, lah niku rampun pas to Pak kan? Pas. Sing masalah panen pripun ndongakne pripun? Panene supaya ngrembaka. Terus Asile akeh regane payu larang. Heeh, brambange dhuwur regane. ngaten iki pun bener ndongakne ngaten iki. Ya wis bener to. Wong Pak Lurah malah ndongakne yo ngono. Jenengan niku putranipun Ustad Ki Haji Suklon Suwondo niku kondang dalang nggih Ustad Nggih Kiai. nggih Kiai. Dongakno kok muga-muga panenane saya akeh, regane brambang larang, hasilnya merimpah ruah. Niku donga sing ora adil. Lho. Sik to kowe iso gelar iso gulung lho ya. Nggih, iso buka kudu iso nutup. Heeh. Dongakna panen piye? Dongakna panen mau pripun? Panene supaya ngrembaka hasilnya akeh, regane brambang larang. Donga sing ora adil. Sing ora adil nggon ngendi? Niku donga khusus sing duwe sawah utawa tegal. Lah sing ndek sawah, ngelongso Pak atine sampean dongakno ngono kuwi. Lho. Napa piantun sampeyan sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan. Wong lurah sosok bengkoe digadekne. Ngawur ae kudu ngerti. Dan nyemane, Mbah, jenengan gadah sawah. Loh, gadah. Oh, iki kancane kono iki. Bu, jenengan gadah sawah. Duwe kabeh. Alhamdulillah. Lho, dongaku ya pas to Mas, becik to Mas. Dongakno niku
niku sing komplit. Komplite piye pomo komplit? Muga-muga sing duwe sawah panenane brambang hasile melimpah ruah, regane brambang saya larang. Dene sing urung duwe sawah tak dongakno muga-muga taun ngarep ben iso tuku sawah komplit malaikat nyakete ora bingung. Ngaten lho. Sik to kowe iki ngomong tekan malaikat iki pangkatmu apa? Lho, pangkat kula sak ngisore malaikat dhuwure mudhun to, Pak. Wah, PLT. PLT. PLT apa lho ki kok PLT? PLT apa, Mas? PLT ki apa? Mbuh, aku jadi supir-supir dulu. Wong ora mudeng ora paham kok dadak omong. Dongakno niku sing komplit. Heeh. Dongakno kok niki dicatet malaikat mungkar lan nafsu lho. Mas Bukan nakir. mungkar lan nangkir kok mungkar. Kowe lek ngomong aja tronyar-tronyar lho Mas. Iki bumi kene biru waliden lho ngendikane Pak Kangko ngerti apa ora? Iki acarane ra bersih dusun utawa tasakuran. Wis ana dalile bismillahirrahmanirrahim la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabil sati. Wong sing gelem syukur ku bakal ditambah nikmate dene wong sing kufur bakal entuk adab sing luwih pedih. Yo, jenengan rungokne niku. Lho, aku ngomongin kowe kuwi lho. Kaya karo iki barang. Ora mudeng niki. Iki dagelan weton pondok ngene iki. Jenengan apa mudeng? Lho, ngerti. Napa? Sapa gelem syukur? Indonesiane Arabe. La in sakartum. Terus Azidanakum. terus Kaya TB. kok yo ora ngerti lho kon. Wala ing kafartum inna adabila sati. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene wong sing kufur bakal entuk adab sing luwih pedih. Ananda fatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Ora paham kowe wong gundul, ora mudeng niki. Iya, heeh. Mengkap-mengkap sirahe delok to bun-bunane nduk metu keluke. Kuwi sirah apa kompor gas? Heeh. Mula nek wong urip iki kudu sedekah ya. Gawe senenge wong liya. Kul makrofin sedakotin. Wong sedekah iku ora dikurangi malah saya tambah rezekine. Contone kaya Pak Lurah gitu Mas. Pak Lurah. Pak Lurah warga mriki sedekah kok ikhlas lillahi taala 10.000 dilipat gandakan menjadi 100.000. Iya, heeh. 100.000 kok ikhlas dadi sak yuta. Sing penting kuwi kuncine wong sedekah kuwi ikhlas. Niki lho. Iya. Wong sedekah niku kuncine ikhlas, buak dhuwit niku kudu ikhlas. Kula pun nate nglakoni. Lakone apa? Buak dhuwit 1000 ikhlas, Pak, dadi 60.000. Apa kuwi? Lho, tuku togel. Sayang kopi kok kleru jane entuk 300 aku. Pak polisi iki lho, Pak. Wong iki nyotohi kaya Pak Satpa Haji Samsuri ku piyaine ora kulino napa niki tombok togel, ora ono judi, main ceki dan lain sebagainya. Pak Haji Samsuri Mboten nate tombok togel. gak tahu tombok tapi titip. Lho ngawur ae. Mati titip ning masyarakat bahwa itu adalah pekat. Betul Penyakit masyarakat. Salah mungging pemerintah, dosa mungging agama ora kena larangan kuwi Mas. Dadi nek wong sedekah kuwi kudu nggih senenge wong akeh. Gawe senenge wong akeh wis kunci ikhlas kaya warga mriki nyenengke wong akeh insyaallah swarga panggonane. Contoh meneh sapa? Panjenenganipun Mas Kangko Dalang. Bengi iki gawe senenge warga Ngesong, warga Banjarjo insyaallah swarga panggonane. Sinden-sinden ki nyenengne wong akeh swarga. Dadi sapa wae sing gawe senenge wong akeh Tanpa pamrih mesti munggah swarga. kuwi wis pasti. Pasti nyuwun. Pasti kuwi piluange agama. Jenengan nek krungu malaikat lambene ditapuk rasa balik lho, Pak. Lho kok iso? Sampeyan iki lagi ikrok loro kok nuturi wong. Lho, pancen Joko yo ngono lho. Kuwi gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga linambaran rasa ikhlas. durung karuan. Kok iso rong karuan? Lah jenengan ngerti cah wedok sing nggone dang 1000. Kuwi gawe senenge wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina wengi sak pijete. Lah. Lah jan mlebu swarga apa ora? Aku tau liwat kono. Piye? Ning dang 1000. Ana cah wedok rambuté dawa. Aku mlaku diceluk. Celuk piye, Mas? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong. Weh nganggo parikan. Nggih. Kowe yo jawab nganggo parikan. Kula nggih kula bales damel pantun. Pantun. Tuku duku kapitan pari. Maksude Mangke kula mriku kalih Pak Samsuri. ngawur kok. Latu-latu. Saiki kowe aja dikebyah-uyah lho. Lho, aja ngawur lho, Be. Aja ngawur lho. Pripun? Kae wong sing ning Gedang 1000, kae lak nganggo pamrih. Ana pamrihe. Golek duit, golek imbalan. Heeh. Oh, dadi nek nyenengke wong akeh niku kudu ikhlas tanpa Pamrih. ora arep-arep Duit. Ora golek imbalan, Mas. Niku pun pasti. Pasti. Nyuwun sewu jenengan teng mriki lak ndalang ta.
Dalang. Gawe senenge wong akeh mboten. Gawe seneng wong akeh. Nek ngono sampean kok bar mayang, Pak Lurah ora mbayari sampean, sampean ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, gak ikhlas neraka. La insaka apa mau Mas? Mbok karo Sakartum. Beda. Loh, jawab dhisik kok beda. Lah aku nggawa yoga, nggawa sinden. Ah, sampean ora ikhlas neraka ngisor dhewe sampean. Campur sekipu niku sampean. Sekipu sapa? Jero sando niku sampean kancane. Ya ora iso. sik piye Gawe senenge wong akeh kudu Ikhlas. ikhlasan po. Pamrih. Ora arep-arep Bayaran utawa duit. sampean bar mayang niki kan nyenengke wong akeh. Ah. Bar mayang mulih ora bayaran, ikhlas apa ora? Jawaben kene Solo niku nggih adoh. Sik aku tak takon omahmu endi? Tuban. Tuban ini lak adoh. Nggih. Heeh. 3 jam. Upamane ya Bengi iki bengi iki. Ki engko kowe ra dibayar. Ikhlas ora? Ikhlas nang swarga apa neraka kowe? Beda level, Bro. Bebek kowe Tuban kene iki nggawa sopir nggawa mobil tuku bensin lho ngetol lho Be. Ikhlas ora dibayar aku. Ora dibayar. Ikhlas. Lah kok ikhlas? Lah wis lunas lho. Lah wis ditransfer karo buwo lah aku. Lho iki wis lunas ta Be? Wes. Lah aku kok urung. Engko ya. Lunase do kok ngarep gen-genah, tiwas aku matratap. Aja nyepelekke Mas Kangko. Mas Kangko ku dalang kondang, dalang hebat, dalang laris, SSN. Aja ngawur kuwi. Wong SSN lho kok pamer. Lho. Apa SSN iki? Sarjana seni Mas. Kula sak rating kali Mas Dodok. Lho, Sing ngendang ki dosen lho. Mas apa Mas? Eskar to? Utu. Napa? SSN MSN. Alah opo kuwi? Eskar, Pak. Sarjana seni magister seni. Kowe apa? Eskar. Eskar ki apa? Sarjana kerawitan Be. Sarjana karaoke. Lho. Jadi aku kancane Mbah Mudin Ahmad. Lho. Nyuwun sewu lho, Pak, ngriki ngrembug perkara bersih desa. Heeh. Niki kula tak urun sekedhik babakan ilmu tuwa. Oh klungsu-klungsu nek Oh, iya. Nggih, nyuwun sewu babakan king menapa kok desa utawi warga niku kedah ngawontenaken bersih desa. Jenengan ngertos sebabipun mboten? Sebabnya apa Be? Iki Mas Kangko ya ora ngerti lho Be. Sampeyan ngerti apa ora? Ora ngerti. Ora ngerti ngomong kok. Iya, iya. Lho ngenang ngene tok. Aku ben paham, ben nek ora ngerti sampeyan takon. Bere diluke. Ya apa? Graji cangkemmu. Ngesu lho, nek Aku ki wedi arep jawab kok ndak kleru meneh ngono lho. niki babakan nyusun niki mboten guyon lho, serius lho. Lho ki wis serius. Kula aku ngati-ati ditakoni. Lah nggih sampeyan bleset jawabe guyon, bojomu tak pek lho. Lho sik to. Wong perkara tanggapane kok ndagel kok dadak nglelang bojo lho. Iki ngomong perkara babakan ilmu tuwa, Mas. Nyuwun sewu, king napa kok kedah ngawontenaken bersih desa. Niku wujud syukur marang Gusti Pangeran. Pangeran sapa Mas? Diponegoro. Gak aku kiku malah Jenenge Pangeran ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. malu bertanya sesat Di jalan nek ora ngerti kudune takon. lah ya kok nesu awakmu. Niki wujud syukur. Awit Syukur. menungso niku sampun diparingi tubuh ingkang jangkep, diparingi nalar, diparingi nyawa. Heeh. Lah, kenging napa to Gusti Allah niku kok nyiptakne sirah digawe siji, ning kuping digawe loro. Mata digawe loro, irung digawe siji, kuping digawe loro, lambe utawa mulut digawe siji. Sebabe napa? Sebabnya kodrate ngono. Sampeyan iki jenenge dalang capopo to sampeyan. Mas, Sebabe kodrate ngono. Sampeyan ki kudu menangan lho aku balane jenengan. Dalang niku modal piwulang lho. Bener. Babakan Jawa niku paling gak dalang kudu ngerti. Iya. Kenapa Gusti Allah nyiptakno kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji? Sebabe napa? Sebabe apa Be? Lho nek mboten ngerti takon. Lek takon piye? Yo Mbah, sebabe apa Mbah? Ngono. Luwih tuwa. Aku ijane arep jawabmu dilek kleru. Lho jawabe pripun? Badhe jawab apa napa? Kenapa kok Gusti Allah niku maringi kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji, tangan loro, peteng siji. Udele siji. Sebabe napa? Sebabnya apa? Mergo menungso niku ken eling. Maksude eling Be. Berpikirlah 2 kali sebelum kamu melakukan satu perbuatan. Eling lan waspada. Sadurunge tumindak napa-napa kudu mikir ping pindho. Ben ora salah kedaden. Kenapa driji kok 10? Drijine sampean pira? 10. 10 kowe Be. Lah sampean jenenge awas ora to? Kowe kok ngecek. Ki 10 kok ngomong 10. Lah bekar nek.
Piro niki? 10. Alah kleru lho. 10 B sing aduan kene ketok kok. 1 2 3 4 5 sampean simpen sik. 5. 10 9 8 7 6. 6 tambah 5 piro? 11. 11 lho jadi 10. Mongko ngomah 10 lho. Sampeyan golek tambah kok ndi to Pak Kang? Lah ya kok iso luwehi lho. Sik. 1 2 3 4 5 simpen. Tabung 10 9 8 7 6. Niki piro? 6. Niki piro? 5. 6 tambah 5 piro? 11. Lah jare kok 10. lek golek Sampeyan tambahan cacat kok bener lek sangklir sampeyan dadine. Jangkrik. Lah lek menghitung kok dhuwur kok. Lah sebabnya apa menungso kok mesti diweni driji 5. Driji tengen 5 kiwa 5, driji sikil tengen 5 sing kiwa 5. Lah sebabnya apa? Niku merukun Islam. Rukun Islam. Wong urip nalika dilerekaken wonten alam donya dipun kandhut ibu Nawa Candra Dasamuka anggone Nawa Candra Dasahari nek kuwi aku ngerti. Kowe ngawur sik to iki. Nawa Candra Dasahari, Nawa kuwi 9, Candra ki sasi. Dasa ki 10 hari dina, sangang sasi 10 dina. Lah niku lho. Goblok pun ta iki. Kok niku menungso niku dilairke wujud keadaan urip. Heeh. Urip niku napa? Urip ki iso ambekan. Sik to kabeh kok kleru. Yo Sampeyan sesuk Aku iki nek jawab meni wedi lek kleru ngene iki lho. sampeyan sing spesifik urip ambekan cacili yo ngerti nek urip niku ambekan. bener to B. Urip niku napa? Urip ki iso obah. Kabeh nek urip yo mesti obah. Sampeyan nggih nalar lho, Pak. Pak sampean kudu menangan lho begiki lho Pak, aku gah lho, aku nek sampean kalah lho. Lah pangertenku kuwi kok. Nek jenengan pengen ngerti artine urip sampeyan kudu goleki kayugung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat 5 Pancer. Pandhawa. Salah nek aku. Gampot jalan tenan. Iki lho sampeyan kudu paham. Sik kita balik nih anu, coba Dro. Kuwi omong urip ambekan salah, obah ya salah. Nek miturut kowe urip ki piye? Lah mulane ngaji. Lho, lah kok teko ngaji? Alibata ana pira? Nate ngaji napa mboten? Alibata akeh pira? Alibata. Lah, 30 termasuk lam jalalah bos, wis tak iwangi. 30. Nggih. Alibata ana pira? 30. Niki ketara tau ngaji. 30 ndul gundul. Alibata niku 3. Alibata sajib kak kok dadak. Sing takok sajim hahok sapa? Kula niki takok alibata niki wonten pinten? Lho, Diitung ora ngandel. Alibata Sing takok sak iki sapa? Alibata akeh ana 3. Lah, ngono lho. Iya celuk. Ngaji lho, mbae diceluk-celuk. Mbah, Pak Mbah. Hubungane apa urip karo alibata iki lho? Lho, jenengan nek pun ngaji mesti ngerti artine urip saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. diwaca A I U. A I U tegese. Aku iki urip. tenan tiba TB nggih pinter ya bos ketok gundul ngono kuwi. Paham lho mboten? Nek ora paham dicatet aja meneng ae. Boyo sekali-kali ana pulpen isine mek rokok tok niku lho. Dicatet. Alif fathah A, alif kasra I, alif domah U. A I U. Artine aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa, Be? Saka apa? Lho kok takon aku sampeyan tak takoni kok takon. Sampeyan tanggapan ping 12 kok mosok urip asale saka sapa ora ngerti. Urip kuwi asale saka Gusti Allah. Alah sing ngomong sapa? Lho, ya bener Salah to, Be? neh to. Salah neh aku jawab selalu salah. Gusti Allah niku maringi tapi enten lumantare. Lumantare saka sapa? Sapa? Bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. Yang Urip kuwi asale saka babibu. yang Babibu. artinya B. Bapak, rabi, ibu. Iya. Ngono lho. Catet ya, Be. Catet aja kok ngene lho. Kena gawe goro-goro paling gak ndek bahan lho. Iya su. Oh, urip iki saka asale saka Bapak, Rabi ibu. babibu. bapak rabi ibu. Pun paham dereng? Paham. Alibata ana? 3. Ah, ngono. Oh iya. Iso takoni karo Mbah Sukron, "Kok alibata piro?" 3 lho, Pak. Oh, dalang edian mesti ngono.
Lah urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah urip kuwi diwiwiti saka kapan, Be? Ha, urip diwiwiti saka kapan? Saka lahir. Oh, malah kasum tu wabika. Kowe dalang kene cok aku salah terus kan mau. Aku jawab anak bener lho kan. Sampeyan ditanggap ning kene ping 12 kok kasih jawab. Apa gantian apa piye bayarane? Aku ki aku jawab ki ora anu lho, aku yo mikir ning salah terus. Lho salah sapa sampeyan ra gelem sinau? Lho. Aja mek ngapane wayang tok, akhirat kuwi dipelajari. Habu minas, habu minallah. Sing artine, Be. Apa kuwi, Mbok? Wis pokoke ngono kuwi. Oh. Lah lek miturut kowe. Lho kok miturut aku berene akeh sampeyan lho sampeyan takon terus. Lah kuwi gaweane yo abot re, Be. 50.000 tak jelasne. Iki lho dhuwit. Oh, cari lho. Ya. Nah, ngono lho. Jerbasuki iku mawa bea. Aja main njaluk ilmu terus sekolah wae bayar kok. Sampeyan merguru ora bayar. Mulane sesuk aja ngejak aku neh, ndak sampeyan kelangan 50 ngono lho. Lah kowe ape melok sapa? Iya melok-melok Pak, melok-melok. Balik lek mana? Diitek 50. Lho. Sampeyan ikhlas ora? Ikhlas. Lah iya ikhlas kok dibalekne. Oh iya wis sakarepmu. Lah iki wis 50 iki. Alah cerewet. Ki mau urip iki asale wiwite Urip niku asale saka tak fat kata, tak kasroti, tak domatu. diwaca tatitu. Urip kuwi diwiwiti saka tatitu. Ha. Balita nganti tuwa. Oh, tati itu ku balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengno urip. Lah wong urip iki kudu Golek gendaan. lah. Cangkeme elek to. Mayang ke dhuwit 50 ning Dang Sewu. Ah, sajan nih. Mas Kangko. Apa? Nyuwun sewu ampun saya dipercaya omongane TB. Lah ngapa? Wong niku nek kakean ngomong niku padha karo kaya wong edan tong Ya. kosong berbunyi nyaring. Jane jawab aku wis bener kabeh. nggih. Ning aku disalahke terus. Arep mirang-mirangke. Berarti kowe kakean ngomong. Kakean ngomong. Tong kosong Berbunyi nyaring. apa-apa nek kakean ngomong Kaya wong edan, kaya wong stres. Ha, Diam kuwi- itu adalah emas kunci wis kuwi. Diam itu adalah Emas tong kosong berbunyi nyaring. nyaring. Wong nek kakean ngomong kaya wong edan ora enek isine. Wis pasti. Pasti, Mas. Deal ya. Deal. 50 tak balekne nek ra trimo. Diam itu Mas tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakek ngomong kaya kaya wong edan, niki pun pasti. kaya wong kentuk, Wong gendeng, wong gendeng. wong petuk, Ha, wong sampel. ha. Jenengan dalang jam pinten? Jam 09.00. Iku tugasin apa dalang? Omong. Omong dhewe ngoten niku. Yo nganti jam 4 esuk. Lho iya piye jam 09.00 nganti jam 4 esuk. Heeh. Omong dhewe. Yo. Diam itu Mas tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakek ngomong kaya wong gendeng. sampean ngomong ke jam 09.00 nganti jam 4 Heeh. ngomong dhewe. Heeh. Syarat cirine wong edani apa, Mas? Sirine wong edan ki omong dhewe disauri dhewe, udah mlebu pasar. Iki omong dhewe disauri dhewe. Bengi iki wong ngesang nanggap dalang gendeng. Sesek to, Be. Cirine wong edan apa? Omong dhewe, udah sobo pasar. Nyuwun sewu, Mas. Jenengan nek adus ngaten nggih damel blangkon beskap jarik ngaten. Yo udah ta adus kok. Udah. Udah. Apa? Syarat kedua terpenuhi. Heeh. Nek jenengan nek tumbas terong bayem ngaten niku teng ngene toko bangunan. Ya ora to, celuk kok celuk. Lah teng pundi? Ning pasar. Sampeyan sebuah pasar. Sapa pasar? 3 syarat terpenuhi. Wis jelas gendeng sampean iki. Hah? Ngaku apa ora? Nyapa? Edan to sampean. Ya ora masalah. Aku wis krasa nek arep mau edan iki mau gendeng-gendenge ora apa-apa. Tapi jenengan ngaku mboten. Ya ngaku. Ning Ngaku. sing edan, sing gendeng ora aku tok. Sopo? Ya kok. Ngerti wong gendeng kok ditabui. Sinden, ngerti dalang gendeng, yogane gendeng kok disindeni. Dagelan, ngerti enek yoga dalang sinden gendeng, kok dagelane ndagel. Berarti kowe termasuk gendeng. Ya ora dalang sinden dagelan karo yoga. Lah, Mbah Lurah, Lah bal ora piye? Mbah Samsuri, Mbah Samsuri, gendeng. kuwi ya bijaksana soalnya gelem nglumpukne wong gendeng-gendeng. Boten sampean ngakoni puran edan. Hah? Mbok ngakoni puran edan. Ya ora no. Tenan ra ngakoni. Ora, iki pakaryan iki gaweanku. Tanggung jawab apa, Be? Tanggung jawab. Dadi- Dalange kon ngomong kon ngoceh sapa nge paribasane. Dadi mboten ngakoni. Ora ngakoni. Sampean tak takoni. Takone apa? Ana bocah telu jenenge Eka, Eko, aku.
Iku edan kabeh. Ah. Eko wingi ditambah ke rumah sakit jiwa waras mulih. Ah. Eka waras mulih, Eko waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Oh, ngakuni ngono lho, kok iso ket mau mbok omong ora usah bulet. Lho, sik. Ngono lho, Pak. Mbok ngaku ket mau lak bar to, San. Dadak iku eo niku. Sampeyan piye ngendika piye to, Bos? Bos sampeyan iki lho. Ana bocah telu gendeng edan. Jenenge Eka, aku. Eka niku gendeng ditambah nang rumah sakit jiwa niku waras mulih. Sing Eka ditambah nang rumah sakit jiwa waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Lah iya ngono lho ora ben ngakoni ket mau. Aku maksudnya dulure Eka karo Aku sapa to? Sampe sing edan sapa? Aku. Lho lho. Sik. Pun kok kula uruse Pak Kangko. Wis Aku dulu ngono, aku kan mau jalan penerip blas aku. Sakarepmu BTB. Aku ra omahku Blora Jawa Tengah. Untuk wilayah Kediri aku kan ndak ngerti ora paham. Aku mangki ning dalan kepethuk bocah awake kuru gek sirah iki apa ki gundul ngene iki. Tak tekoki kan, Pak nyuwun sewu badhe nyuwun pirsa sing enten wayange niku pundi? Ora. Tak tekoki niku lho dalange Pak Kangko Mas. Ora. Bareng aku rada maju sithik 100 meter ana wong wedok. Mas nyuwun sewu niku bocah edan. Apa kowe mau ngerti? Kok cirine wong edan piye? Kenapa kok wong edan? Lho dijawab iki ora ngono Oh, kuwi. nek takoni apa ae jawabe ora. Ora. Kuwi wong edan. Wong edan. Kowe apa ngerti? Ngerti. Ning gone pos kampling mau to. Lah sampean ngerti, Bos? Ngerti aku anmu. Lek kowe ngerti apa ora iki mau ngerti? Lah kowe ngerti bengi iki tanggapane pira? Ora. Lho kowe ne kok. Kowe dhewe sing Bisa kowe dhewe karep ngono kancane. Kowe lho wis ora sabate 1 2 3 4 5 6 7. Nyambel setunggal tak nggih. Oke, boleh. Lah kowe ngerti iki? Iso apa Pak niki? Ngerti apa ora? Mboten. Lho. Mboten aku. Mau kan ngomong piye? Ora, iya. Bener kowe ndul. Sing ndi sing mbok pilih? Burine. Lho, Ngerti niki ora? Ngerti no. Oh ya wis ngerti. Kok iki? Ana Lope, ana Wiwi, ana Mayang, ana Dita. Nah, Kok ya pas lek mau milih golek sing rondo kowe. Lho, priye to Pak? Rondo niku status. Heeh. Tapi aslinya dia tuh memang tidak berkendak untuk menjadi janda. Untuk Niki berpisah. kahanan. Heeh. Yang penting orang nglakoni apa-apa niku wis apik ya to, Duk. Dijogo ya. apane? Ya maksudnya paling gak marwahnya sebagai seorang wanita itu dijogo kaya buah iki. Kowe kok milih Wiwi nyapa to Mas? Kowe kok milih Wiwi? Yo kan sing apik dhewe saiki lho aku tukar tambah karo bojoku to mbok vario siji wani lah aku. Lah kowe motor grene kreditan lho kok dadak arep mbok tukar tambahke. Gendong, Mas. Mong aku bakon bayar. Oh, bayar piye to? Aku tau kon gendong bayar. Iki kan pas. Iki mah kowe ngerti ra? Apa? Ngendikane buwa mau, Apa? Bu Widowati ngersake pramen ketoprak. Paham ora kowe? Ketoprak. Lho iya no. Judule apa iki? Judule iki Damar Wulan Ngratu Minak Jingga Edan karo Kencana Wungu. Pemainnya sapa? Pemaine rasa kakek ya wong telu iki ae wong tanggapane murah kok. Iki salah kon iki. Sing jaluk sapa omong? Sing njaluk Bu Kami Tuwa, Bu Kami Tuwa, Bu Widowati. Widowati. Oh. Kowe dadi apa? Aku biasa no, nek kaya ngene iki paling ya bambangan. Dadi Aku dadi dayun. Dayun kok bambangan Damar Wulan. Loh, gak bambangan kok iku. Aku dadi apa? Damar Wulan. Ora, Damar Wulan kok gundul. Kaya Minak kakek. Jingga ya? Minak Jingga. Terus iki dadi Kuwi Kencana Wungu. Damar Wulane sapa? Loh, Damar Wulane Pak Kangko, mergo gagah dhuwur bagus. Saged ketoprak mboten? Iso. Lah ora percaya aku. Saged ketoprak? Iso. Yai balik Padrim. Lho, jenengan aja omong. Nek omong kula niku percaya wiraga. Wiraga utawa Ekspresi. ya bersikap cara mlaku cobi-cobi nyun sewu. Jenengan jumeneng. Ngetoprak koso. Aja dicekeli ngene. Damar Wulan kok nyekeli ngenean. Piye. Sikap sempurna. Dodo dibuka. Jeplang tangan. Bokong rada ngedit sithik. Nah, pun mlaku. Ya wong kudu ngising. Sakit nggih? Iso. Ceritane niki Ya. mangke awake dhewe Minak Jingga karo Damar Wulan teko teng kene Kencana Dayun Wungu. aku celuk Dayun. Oh ya Dayun Iki. teko ning Kencana Wungu. Ning gone Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku terus ngambung aku tapi aku ketok gelem. moh, kowe moh. Gelem aku.
Kowe iki moh kok gelem. Lah aku gelem nek diambung. Lho lah kene kok gelem. Lah ayo. Tapi kon ngambung tenan. Yo ora lah nek. Engko ngidoni lah ngidoni. Wis pokoke aku tak rayu gak gelem kene wis melayu. Jaluk laporan ning Damar Wulan kowe seneng karo Damar Wulan. Ya. Berarti ceritane ya. Insyaallah. Yuk, iso ra we bendrong sik jogete. Anu disaro apa ora? Ya disarno no. Piye siap nyar piye? Yuk. Tururuk no lho, Bre. Nyarno iku sesek to modern iki. Lho, lah nyar ya biasa rene Nyar. kok. Halah aku ketoprak lawas Konjuk para tamu kakung sing Jogudeng. kreatif. Lho, lah nyarne ketoprak ya ngono kuwi to, Be. Lah siarno dhewe opo kok nyun kagunging paksami sugeng pinanggih kan ketoprak iku cara lawas. Lho, aku dene Iki rondok bonafit Pak nggih. Oh, rada modern. Lah rada modern. Piye? Perhatian pada Bapak penumpang semuanya, selamat bergabung dengan ketoprak Dwi Jolaras Indonesia. Bapak ketoprak ini adalah ketoprak yang bebas asap rokok. Juga ketoprak ini akan ditempuh dalam waktu 3 jam 40 menit. Si pramugari yo, Cuk. iku kaya pramugari iki kok. Nah, iki kira ora tau numpak pesawat aku. Ayo kedongane. kowe iki iso tenan lho, Be, aja ngawur-ngawur aja iso-isonan lho iki. Iku aja Tabuhe. lah kowe nek gak ngerti ya Lho kok iso kuwi to. Ini Mas duduk. oh piye Mas, nek kentongan kuwi tabuhe cilik. Soale iki kentongane wedok. lah nek iso wedok Nek tabuhe sakmene. Sakit. Tabuh. Ngono lho, bayang lo to. Ku iso bayang lo ora sampe lho. ya Tabuhe sing cilik, tabuh gedhi lho sakmene. Ene. Aduh. ngapa-ngapa kowe iki diwene kok ya ora matur pun to, Be. Kaya dipasne. Pasne apane? Lah mosok ngene iki digawe kili ta, Pak? Dipasne iki lho, sampe lho, rene. Gede ke gede, cilik ke cilikan. Sing pas. Lah iki lho. Ah, iki pas iki. Iki nek subuh sakmene iki. Heeh. Yo As-salatu khairum minan naum. Syarat, Bro. ya anu kowe dandan sik no. Kowe dandan sik kowe menak jinggo dandan sik. Minak jinggo nyapa nggih dandan? Lho dandan menak jinggo kok dandane kuwi ya elek menak jinggo kok ngono kuwi kok. Iki apa-apanan iki? Menak jinggo iki dandan BTB iki kok. Minak jinggo gak guanteng kok. Ora menak jinggo iki elek kok. Mati kowe iki ra iso ilang hebe. Ganteng barek ya? Mosok ganteng. Lah ora percaya. Piye? Kocok. Kok dandani Mbak Dwi sing paham. Adandani kene Mas. Ben ganteng kok aku ben seneng. Ono demit. Lho, apa makmu dhewe guyu? Ngono ki ben ganteng kok aku ben seneng. Ben buari bagus lho Be iki kok. Nyapo lakone minak jinggo berarti lho. Jalukane Bu kami sepuh kok. Cengklok tak tewapuk pisane lho. Aku lho isin karo bojoku ngene iki aku. Lah nyapa isin? Rasa isin wong ganteng kok isin. Ganteng Be iki kencana wungu ra kur-kur. Kene iki antene. Rumah samu ndas pilatur-latur. Tak jebret terus ukuran. Ayo. Kepain di mau. Ya, ketengane iki, ning kene iki. Sing kentongi sapa? Jenengan to, Pak? Ini. Nah, oke. Nah, Dayun. Salah dan sik. Mau cok kacap kacarito. Kok Joko kenteng aku berarti. Nyai Arjuna. Kenteng Pak, Pak. Nyai Arjuna, pon Kakang waspadakno nyanyi. Joko kenteng. Minat jinggo sikile. Sikile. Kecek sitok. Nah, sikil sing tengen diangkat. Nah. Ini, iya, omongane piye? Terus Mas. Omongane piye? Dayun. Ayo.
Nyawuk lurae. Aku iku. Iku aku. Goblok. Gagah. Ben ora teles. Kowe ku cerewet ngurusi minak Surane be. Anu, apa jenenge sing lagu sedih. Luntur. Tutur kok. Telutur. Sikile Pak, telutur Mas. Iki Sikile lho. joget tak kiprana apa ya? Mati kan kunci dhewe. Apa? Tak kunci sik aku dhewe. Yo gitu. Nyawuk lurae. Ojo. Biasa wae. Kelingan aku. Kelingan apa? Tonggoku mati diringi ngene iki ya. Biasa wae. Nyawuk lurae. Wis teko iki. Wis teko taman iki. Wis teko taman. Ayo. Nyawuk lurae. Timun sigarane lurae. Ayo bangun negarane. Ngetan bali ngulon. Apa sediane kelakon. Sarip tambah asa lurae. Dadi wong urip jok gawe gelo. Sriwuning mustika tuban. Nek ra penting ngrasawi anak. Ayo. Nyawuk lurae. Gato irungku. Pari kesit jumeneng ratu lurae. Sakit hatiku wong ayu. Akencana wungu. Bocah kok enok diblong. Nyawuk lurae. Aku ra nyelok kowe. Oh, gandang nyeluk-nyeluk lurae. Kangkong. Dayun. Yo aku Kencana wungu. encana wungu. Sikile yo. Rada maju. Lah, Tekane ning papan kene iki nyeluk. rada buka titik. Matur. Oh ayu. Waduh ku kecil aku tak tahu yang menil. Ku kira pentil aku sentil gak tahu yang pensil. Samsuri. Dayun. Nyawuk lurae. Mau ya aku nek sing nakal rasa Manuto dadi bojoku ya Gandrung lurae, gandrung lagu sing modern lurae. Iku lho, ancang-ancang lurae. ayang-ayang. Ayo. Sambil nadine Mas. Ancang-ancang sing ambil nada lho, Bi. Nada. Cowok-cowok ya dene ya. Duh, dewa. Iya. Iya, cek ora. Duh, dewa. Terus iki Yo ngono kuwi lho, Bi. terusane piye? Raja pucu ing cemara. Duh, dewa. Ne asmara. Ing asmara rajan pucu ing cemara angin kang teka sasadawa gending tresno ora sing kecal dina iki kowe manut karo aku ya wong ayu Aku emah. manut karo aku tak pek bojo ya wong Emah. Mang sikat mawon lurae. sik kok tenang pemanasan Oke lurae. gelar kloso Dawuh lurae. tengah tegalan lho. Seneng ya. Manut karo aku ya wong ayu. Rupamu elek, aku emah. Lho, sing goblok iki kowe. Ora iso. Wong aku seneng karo kowe kok ora seneng. Lah wong kowe elek kaya ngono masa aku kudu seneng. Walaupun elek tapi kan aku melarat. Lho Sugih Ae manut ya karo aku. dadi ayu. peksa Aku wae. ora seneng karo kowe. Rukun Islam. Mas
Kang 50 iki. Mas. Bocrok. Gandruk. Gandruk kok tembake religi wae. Religi. Lho sing apik apa? Lho sing apik. Ya liyane ra akeh. Slendro apa pelok? Pelok. Pelok melok abahe lho, Iya Ge. pelok. Pelok iki pelok iki sing iki malah jo pelok barang. Padha wae. Oh iya to? Barang karo 6 padha ta? Waduh iki kuwalik lek nata. Nemek dari kono. Ya ning tawang lho ya. Ah, sacerewet. Dak taruhan ngetuk marahi minyak jinggo. Pamintaku lho, Be. Copo ayo. Mas yo. Papucane ngati. Manut yo wong ayu. Ayo to. Ayo. Lho jailmu ono, Be. Wong aku ora seneng karo kowe kok mbok peksa ta? Lah sing goblok kowe karek nampa wae kok ora gelem. Sithik mboko sithik, Be. Wong ki ra melu ngetokne sing ngetokne tresno kuwi aku tamponen ya wong ayu. Ma, Cepet-cepet saone. ngerti ora? Aku ya ora seneng karo kowe. Sepet-sepet. Aku senenge karo Kakang Damar Wulan. Damar Wulan kuwi Iya. opo kena kencing manis saiki. Kencing manis, kurang manis tambahi gula asli. Manut to karo aku ya. Ma, Ya. Kencing manis. orang gila nih kaya ngono. Kon Manut piye aku. Manut ya. Manut karo aku. Panjenengan mbok purun mawon kencana Ripin Jun. nyuwun sewu Gusti kencana mbok panjenengan nika welas kalih Gusti kula insyaallah tresno Dayo no ngerti insyaallah iku apa? Apa Dayo ni mualaf ngono piye kok? ketoprak wis malap iki Be wis malap pun panjenengan mang tresnani kalih Gusti kula Lah wong aku ora seneng mosok kon seneng. Ya moh aku nek dipeksa kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora tekaku ning Taman Kaputren kene ana 5 perkara. taman apa Kaputren. iya 5 perkara sing nomor 1 Kuwi maca Quran sak maknane. nomor 2 Wong kang saleh kumpulono tobati wis lho Iki bar ngaji kang ndi ta jane? manut. Kaya ngene. Ora samarai. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo geleget ayo. Ya pinter. niki lho kula padoske nggen lurahe Mojok-mojok ra apa-apa. lurahe pun kula padoske nggen lurahe lurahe Sumu, sumu manut ya. Ayo. Aja kaya ngono. Kencengmu. Moh aku moh. Tuk tuk. kae wis kok keprak pun kula cegate mriki lurahe Yen tak gawe cara halus kowe ra gelem lagi karo aku, apa kudu tak udo paripeksa ning taman kene. Kakang, jenengan tulungi kula. Sopo sing godho karo? Nika wong elek. Rupane kaya apa kae. Rupane elek lho kowe lho. Kayak gundul. kowe iki lho gundul sing diomongne arek awakmu Gundul. Sing ganggu kowe Aku, Dek. Ndase kepul-kepul nika. Nyapa? Kowe wani ketulung marang kencana wong sapa kowe? aku Damar Wulan. Wong lanang sing ditresnani karo kencana wungu. Tidak bisu. bisa Bisa, Geng. Kencana wong iki calon bojone Minak Jinggo. Kowe kudu pedhot karo kencana wong. Pedhot karo kencana wong. Ora iso. Si keparut kurang to. si keparat Sekeparut iki parut raimu yo. gangsaran peran B iki peran iki bar iki peran yo Manut pedhot karo iki ora. Ora bisa. Ora bisa. Ora bisa. Bolo, buto. Yo, kacekne. Ora nek. Ora iso golek bolo. Kabeh iki wadya balaku. Minak Jinggo kan di bolo blas. Ora duwe. Yun, berangkat. Kae wedi karo aku. Malu. Hei. 150 pen. Berangkat. Pasang Ora iso. Bayarane do 500-an.
Sing bayar aku. Sampean tresno karo Iya. Mbok Rewangi pecahin dodo utang Ludira. Iya. Paribasane sedumo bathuk senyari bumi. Oh, bener. Bener. Ora mentol karo mrene kuwi. Dadi sampean tresno ora ana wanita liya kejaba penjara wingi. Iya, bener. Oke, ra apa-apa, pepen. Aku tak golek dhewe. Wah. Ayolah, entuk sing gemoy, entuk sing gemoy. Kata kita, kae kurut, entuk lemu. Hop. Loh, lah iki ayu kate balung wakil luyut. Bebe, lah kok mbok pilih iki sapa to Be iki, Be? Iki sapa? Aku milih iki. Lah kok kowe milih Lah kowe wis tresno karo kencana wungu, bojone dalang tak pek genti. Terus aku ra mbok perjuangke. Nyapa Kok terus kaya ngono karo aku? Ih, bojomu nesu lho. Ya mau gak oleh. Bojomu nesu lho. Gak oleh. Ngerti ora? Bojo kuwi paribasane garwa sigarani nyawa. Terus Aja meneh kok dipek. dilirik enes. Lagi dilirik wae lara atiku. Kuwi bojoku lho. lho sampean milih iki yo. Aku apa salah? Iki mantep di dalam Kok cerita. wedok kuwi dilarani atine ra apa-apa ora dikei blonjo, ora dingonyo ra apa-apa ning siji. Apa, Mas? Aja nganti diloro ati apa meneh dimaju. Sakit hatiku. Jajeng kepletot wungu. Kencana wungu. Sampeyan milih iki ora? Sampeyan milih ndi pun saniki anu. Loro-lorone. Ora iso. Pilih salah siji. Iki apa iki? Iki Pilihane beda. Cek kowe bukti tresno tenan karo bojone apa ora, Mas Kangko? tresno apa ora karo bojone sampean? Ya tresno karo bojo. Upama sampean ana kedaden apa karo bojone sampean Tanggung jawab. Tanggung jawab. Umpama bojone sampean dicolong wong njaluk tebusan 200 juta. Sampean piye nek nglakoni kampung kok sampean ku bangkrut, ora duwe apa-apa, mobil nyewa, omah ngontrak. Carane piye? 200 juta akeh men no. Ayo kudu jane tresno karo bojo. Lah pas ra duwe dhuwit, nek duwe dhuwit ya tak tebus, pas ra duwe dhuwit ya bingung no. Ah, dadi ora tresno. Lah nek kowe tresno karo bojomu, Tresno. upama kowe melarat ora payu tanggapan omah ora duwe apa-apa, mobil gak duwe, omah ijeng kontrak. Bojomu digonjak wong, diculik wong, njaluk tebusan 100 juta. Piye kowe? Tak nyang no. Lah, sik. Lah bojoku sadurunge rabi karo aku 350 budal loh. Apa meneh kok 100? Lah bojomu ngopo biyen? Piye jan 1000? Oh lah iya. Dinyang, Pak. Oh iya, aku ora tau nyang-nyangan. Wong Pak Kangko ki piantun sing bijaksana, Mas. Iki mung cerita, iki mau Cerita. pramen sunane panjenenganipun Bu Kami Sepuh. Heeh. Kono nembang apa, Nduk? Kayak ngibur manten Pak, saklono. Pak, nyekel-nyekel lho, Pak. Be, Pak, be, be. nyekeli lho, Pak. Kowe iki ngawur lho, Be. Di atas pentas itu milik umum. Nek ning omah bojo tapi profesionalitas. Nek ning dhuwur panggung ki kabeh milik umum. Monggo bapak-bapak sing badhe ngumumi niki monggo. Bebas kali iki. Kowe iki sing kocok iki kowe, jangan mengartikulasikan sing kaya ngono kuwi. Iki ngono garwane Pak Dalang ki. Nembang. Lungguh apa nembang? Nembang sisan badhe ngatek kok. Iki Bu Duwi. Heeh. Iki garwane